Araton Pondok Alizat Rabasa nang Songgoriti kelulur lokasine. Yo Wirgo, sindene Mbak Mita lem sini aku urung kenalan. Mbak Anissa aku ora apal jenenge grup bandengan, Mbak. Lah jenenge Mbak Dancer aku apal. Aku ya urung apal lur jenenge grupe bandengan. Jangan Mas Ajis dan kawan-kawan menghadirkan Sampurna Pencaksilat bagi kerja bareng dari Muda Banteng Sunterjo. Persiapan untuk pencaksilat tingkatannya dari Mulyo Jaya segera bersiap diri.
Tentunya semakin malam semakin meriah. Kalau berkonco saking muda banteng berjuang. Hibur banjirnya sami uji kerja bareng jadi rekan-rekan pencaksilat saking kota Batu tentunya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tentunya Allah berkonco saking pemuda banteng Sukorejo menghadirkan pesilat-pesilat yang datangnya dari kota Batu dan sebenarnya masih menghibur banjir sami. Aus lo iya, itulah tadi penampilan rekan-rekan saking rukun Warga Mulyo yang pada malam hari ini masih menghadirkan sampur pencaksilat sesarengan pemuda banteng Sukorejo. Selanjutnya pesilat yang datangnya dari Mulyo Jaya, panjangan pun Mas Dedi, aturan tampil sasono gelar. Kairing tembang takkan pisah nggih. Mas ne capurane aku gak ero jenenge grupe bantengane iki Mas. Zaman aja takon jenenge grupe bantengane lho aku ora apal. Zaman takono bidadarine bantengan ngene iki lho tak sepilno. Keduran Ikem Mas Dedi. Walah nggih Mas Isar. Aku gak apal jenenge grupe bantengan soalnya wake jenenge grupe bantengane. Yang pada malam hari ini masih menghibur banjir sami. Ugi kerja bareng dari Queen Audio Professional Sound System. Jaya iki. Sumbere juara mau ke pondokan Alisa. Bagi
sebagian durung ana sing teko iki koyoke. Iya, inilah penampilan Mas Dedi yang Iya, datang Mas. dari Mulyo Jaya. Nah, kostume apik iki abang iki warna-warna ngene iki lho. Anggo ndek video hasilnya iso apik. Lah wis mari performa pemaine tak sepilno panggung kehormatane ya, Mas. Kan yo saken wayahe pemaine performa. Anggo moro tak sepilno panjake. Sayang aku ingin berbicara kepadamu. Acara apa iki? Apa yang tengah aku rasakan. Acara wong duwe gawe paling, Mas. Semuanya bukan dengarkanmu. Solo ale. Waduh. Ya, Info dadu. Waduh. dari Mulyo Jaya, bagian ibu Mas Dedi. Mengadakan sampur pencasilan sesarengan pemuda Banteng Sumber Jawa. Untuk rekan-rekan sakit Jaya Adikoro, panjangan Bu Mas Adit. Oh, matur nuwun Mbak Nadila sampun dewangi bales komentar. Iya, itulah jadi sampur sakit. Nah, kan wis mari performae pemaine tak sepilno panjake. Mas Dedi. Nah, iku. Ugi kelajengaken rega pesilat saking Jaya Adikoro. Panjanganipun Mas Adit katuran cengkar saking Sasono Panenggahan. Ambo iki koyoke yo gak ono koyoke. Sesarengan pemuda Banteng Sumber Jawa. Tembangipun manut nggih. Walah ya Mas Ilham soalnya kan ambek tak golek offline gawe uploadan iki lho Mas, engko lek wis mari sak performa engko tak sepilno panjake Mas. Kan yo saken apa pemaine wis kadung atraksi. Lek panjake kan yo nggak mungkin. Biar jangan beranjak pulang dulu. Mangke panjenengan tasih dihibur rekan-rekan bandengan saking Kutom Batu. Tanggal 17 ono, Dik. Dengan dening Apa pemuda iku yo? Banteng Sumber Jawa. Karang Ploso iku lho, Dendi ya iku yo. Nek Karang Ploso, nek Kampung Arhanut iku lho. Ono jaranan. Aku penasaran yo ale lambe jaranan. Bidadarine ayu-ayu. Ayo Dik. Kampung Sekar Putih ono jaranan tanggal 17. Kali aku seneng pemaine jaranan niku kostume apik-apik. Mari ngono. Pemaine ayu-ayu imut-imut. Oh niku kali mbero ta. Nggih Bos, pokoke ten mriku. Pemaine koyoke imut-imut. Iku lokasine niki Tanjung Garejo. Arah Pondok Analisa. Joko Bandung kuwi aja terangi Malah nggih Mbak Utami matur nuwun. Kula tak melonten ten mriku tanggal 17. Melopati dan Mas Prabu Kupala Kamu sekolaku Ewa Tobat, tobat, awalane tobat.
kedinginan kayak biasa nih mas sampai jam 2 malam. Lananging jagat Putra Ratu Pangging Prabu Jamaramaya Aku duwe Aji Bandung Bondowoso Ojo ngrak manut Mas Raul lokasi Sumberjo arah ke Pondok Alisa. aku Alisa Sumberjo mas. Candi sewu sewengi kudu Undangannya 9 grup ya mas. Iya, inilah penampilan kesiapan gantengnya dari Joyo Adi Koro. Panjenenganipun Mas Adi, ugi kerja bareng dari pemuda Banteng Sumberjo. Ugi disigulung dening Queen Audio Professional Production. Banteng Sumberjoan Oh, acara ulang tahun. Rara jembrang pancen kowe ayu ora mungan yen aku nandeng kasmaran Kayak umumnya mbak jam 2 malam. prajuritmu kelaparan kula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja gumeluteng Barang iki aku nyuturung rampung Bela bati Mas Prabu Kumala Oh kali ini Mbak Mita. Rama Seto Malah nggih Mas Ujar. Tapi kok kene Yul sing ngelap. Tobat kowe wanita keperan ora ngerti yen adung manane jagat putra ratu Panjang Prabu Damarmoyo duwe aji sakti Bondowoso Lokasi di Sumberjo. Ya Bandung, aku karepe kebono. Candi sewu, sewengi kudu mari. Iya jembrang panuwun utaturupi Pandangannya belum. Mas masih pencak. bersilat yang datangnya dari Ruben Santoso dan diberagakan dari Bapak Soleh untuk segera bersiap diri. Sekali lagi bersilat yang datangnya dari Ruben Santoso untuk segera bersiap diri. Sumberjo kate nang pondokan iki lho. Din. Nang pondokan Alisa, ya persis ndek gangmu iku lho ngulon. Ndek kamu ro iku lho. Ngulon. Ya ngulon ah. Soale aku ora ro. Etan kulone ndek kene. Ya aku nandang Udah lo iki Din sik tas main iki sik pencakan. Wonten cemara pema bateri. Sing semerap ngoten niku lho, tukang MC-ne kali si Deni. Barang iki Iya Mas, si Deni, Mbak Mita.
Inilah penampilan pesilat yang datangnya dari Joyo Adhikoro. Panjenenganipun Mas Adit tentunya menghadirkan silat sepak terjangnya bagi sesarangan pemuda Banteng Sumberjo. Persiapan Kakang Bapak Soleh saking Rukun Santoso untuk bersiap diri. Beri tepuk tangan yang meriah untuk panjenengan Mas Adit saking Joyo Adhikoro. Kemudian selanjutnya Isi acara pencaan dendang budal. Rukun Santoso. Lokasi ini Tan Sumberjo. Aranang pondokan Alisa Songgoriti iki lho Mas. Sajroning papan pagelaran Jawi ngaturaken sampur pencaksilat kairing tembang Urari. Kehadiran Kakang Bapak Soleh saking Rukun Santoso untuk tampil Perapatan Sumberjo iki lho Mas, KTP Saman Kulon. Arah kate nang Songgoriti. Lokasi ini di Sumberjo Pondok Alisa, arah nang Bapak Songgoriti. Soleh Kaduraya Kabupaten Sasono Pagelaran ngaturaken sampur pencaksilat sesarengan pemuda Banteng Sumberjo. Wah, ini bidadarine pencaksilat iki. Jan aduh dik. Ala ngene iki pemaine ono sing imut-imut ngene iki aku gak ngantuk moroan. Ya, kira perwakilan saking Rukun Santoso. Oh, Nek suwe paling Mas. Oh niki ya sing anu Mbak Fitri. Ugi tambo wau. senenge semari mari cucuke liwat orari kawitane Nek iki lho Mas, Pondok Analisa. Nonton Mas sing kait main pencaksilat iki. Panengane urung main blas. Matur suwun Untung, ya apa wis ana suarane ya. Soale wingi aku kate nge-live rada error wingi Prisma Live. Iya, iya perwakilan sakit Bapak Soleh, Mas
silat putri sakit berubah Santoso ugi kerja bareng dari pemuda Banteng Sukoharjoan yo os lelo Jodoh kamanang ditempel mas lagu apa mas? Pribon? Oh ikone wong tua oh egolane wong tua mas egolane Iya, sindene mitahe anake Mbak Kar. yo masih bersama Basirat Putri yang datangnya dari Rukun Santoso perwakilan saking Bapak Soleh Pribadi lo Walah ya nyanyung. cerita sing paling larani ya tembel maneh apa oh mas? manut oh sembarang ini kilo sembarang aku kan. mana tak boleh sembarang Iya, Tenang, ah. mita nge-live iko. oh Tresno marang kanca iki iya terus ya terus nomarang konco ono wae lagune yo wah sekode Tresno bojone kanca piye kuwi piye Nelongso rasa rasane tangis ning atiku yen kelingan desa Aras puro gandeng tresno gawe kangen atiku tansah eling aku sliramu Tukang masa tenari aku ngerti hatiku urang milis pastine aku tuh jodohmu pancen rasa hari rasa kudu lila mulimo lila no aku dirapi rasa wasawiko waktu orang katamu aku hatiku lagi suaramu aku bisa ketemu Maragono cinta tresno muka bisa tulis lakon tresnamu ing gendingan tresnanku tak tambani saben
loro ing awang-awang tanpa bisa nyandang bisa nyandang tumetes lelomu berapes nyuri ono pipi opo tresna iki ya, tentunya dilanjutkan sesabu saking Ruben Santoso yang pada malam hari ini masih menghibur dengan suami kerja bareng dengan pemuda Banteng Super John. Persiapan rekan-rekan saking Kusumo Panjalan Sama teko BCA Rangulon Songgoriti Mas ngono setopan zaman belok nganan. Sama teko BCA iku zaman ngulon. Angkono setopan lampu merah zaman belok nganan nang pos polisi iku lho Mas arah nganan. Ojo sing lurus lah sing lurus nang Songgoriti iku zaman ning arane Sumberjo. Angkono setopan lampu merah perapatan zaman nganan Mas. tulis lakon tresnani ing ketika tresnamu tak kembali. Oh iku arahe ngalor ah. Salah kok ora ro ngalor ngidule nek kono iku lur. Aku nangis nangis tresno wis kinaris. Parkir 5.000 Mas. Parkir 5.000. Cuman bayar parkir. Persiapan kesilangan datangnya dari Opu Supo Panjana bermasakan saya untuk bersiap diri. Ora ono tikete Mas, cuman bayar parkir sepeda motor. Gak ada tiket. Presiden Putri Perwakilan Sekjen Ruben Santoso menghadirkan kabar pencaksilat Gak ada ATM, cuman bayar parkir sepeda motor. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Beri tepuk tangan yang meriah untuk rekan-rekan saking Ruben Santoso. Untuk yang selanjutnya ada sopir pencaksilat saking Bidadari ini Sumberjo jan imut-imut bolo. Untuk tampil sasore gelar. Ini kok gak merene alur, iki lho wake wong ayu iki lho di Sumberjo. Jawa. Kairi tembang. Saudara, pesilat yang datangnya dari Kusumo segera tampil sasore Magelara sesarengan pemuda Banteng Super John yang pada malam hari ini masih
libur panjenengan sami. Ugi kerja bareng dening Pin Audio. Walah, yo mablur. Yo. Dereng mulai Mas Sony Prabowo, dereng tasih pencaan nih. Iya, bidadari deh jadi imut-imut wis. Bapak nih ya, undangannya 9 grup, Mbak. 9 grup undangannya. Iya, inilah pesilat yang datangnya dari Kusuko yang bernama hari ini masih Gereja Barat. Bersama program Joko Muda Banteng Super Rajan. Os. Belum mulai, Pak. Koyoke dereng niku, dereng main niku. 9 grup Mbak Kamila. Tapi koyoke sebagian dereng dugi pemaine. Mas Setiawan matur suwun mawar-mawari, Mas. Areng ngono tak tinggal njaluk wedang ya lur. Elak aku. Kesilan yang datangnya dari Kusuko panjang libur persahabatan Ugikan Gereja Barat jadi pemuda Banteng Super Rajan. Persiapan untuk saudara Kurianto saking Suberjo untuk bersiap diri. Kula sing topian putih, Mas.
Purworejo untuk bersiap diri tentunya menjadi penduduk persatuan hoki Sampur Pencaksilat saking Pemuda Banteng Sumberjo. Kemungkinan sesuai paling Mas Eri. Soalnya undangannya kata niki Mas. 9 grup tirose undangannya, tapi kalau dereng semerap napa niku nama-nama grupnya lho Mas. Jadi rondo enom Allahumma sholli ala Lokasi Sumberjo. iya inilah penampilan saking Masawaja saking Ibu semua yang pada malam hari ini masih menghadirkan Sampur Pencaksilat sepak terjangnya Tuan rumah Banteng Sumberjoan Mas. Joan Os Belum Oh Tuan rumahnya Banteng Sumberjoan Kota Batu. Lokasinya Sumberjo. Iya, telah ada penampilan pesilat yang datangnya dari Empu Supo, Panjanan Purmas Savanca. Ugi Yo Kelajengan tak tinggal njaluk Sampur ngombe penutup ngelak aku saking bales komentar Sabaran Riko Haryanto Lur. saking Sumberjo. Katuran minggah hingsa Solo Pagelaran ngaturaken Sampur Pencaksilat sesarengan pemuda Banteng Sumberjo. Kairing kembang Katuran jajaran saudara Tripolianto saking Sumberjo udah tampil Solo Gelar sesarengan pemuda Banteng Sumberjo. Yo os ayo Ake pada kedanan masakan, ake pada kelingan pelayan, ora golek kesopanan, ing sakabeh langganan. Lintas balik jalan-jalan mingguan, ngomong rakyat kajian taulan, rumput jembok ampiran hitung pangkanalan. Topat dendenge, tempat dendeng awira buse, saka gorengi daginge gede-gede. Aduh kabine, topan bukane, aduh marise, rasis waya belayane. Pura-pura mata blire dhuwur, padahal ati kentare lan nyawur. Minum kopi mancap sambut, masakannya sane jujur. iya inilah penampilan Bapak Nuryanto saking Sumberjo. Tentunya masih kerja bareng ini pemuda Banteng Sumberjo yang pada malam hari ini masih menghibur panjenengan sami. Dengan kerja bareng dari Queen Audio Professional Production Makernya Bandung. Ake wong padha kedanan masakan, ake wong padha kelingan
berupa duduk saking Progonco merupakanipun Bapak Nuryanto yang pada malam hari ini masih menghadirkan sampur pencaksilat sesarengan Progonco Pemuda Banteng Superjoan untuk rekan-rekan saking Bandingan Senopati Mundo untuk bersiap diri tampil Sasono Pagelaran. Sekali lagi untuk rekan Bandingan saking Senopati Mundo untuk bersiap diri tampil Sasono Pagelaran. Langsung disusul atraksi yang tentunya diberangkatkan oleh rekan-rekan yang berprofesional tentunya yang dibawakan oleh rekan-rekan saking Muda Banteng Superjoan. Pertarungan para jawara-jawara silat yang masih menghadirkan pertarungan demi pertarungan yang tentunya dilakukan oleh orang berprofesional. Ayo nih kenano turunin dulu mana ayo. Siap-siap kebuk dadakno ayo diseledi. Nah iki pasukane ndi iki? Pasukane kon metu kabeh ya. Monggo-monggo. Wadune ditepakno Mas. Lek gempul aja gawe jutik Mas. Ya palu ae. Nah. Yo persiapan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya. Mendal tean, metik. Ora sida pecah. Oh, ya tutupno. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya. Iya, orang rugi lek turu isu-isu memang. Ayo Mas, ya lagi. Iku sing rodok gede titik. Ayo. Kadi dode. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya. Kayak tahu kok. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya. Sing gepuk saja rada dendam gentenan. Oh, enak yo gepuk tok. Ayo, gentenan dhisik. Iya. Nah, ngono lho, sing ana inisiatif. Entekno wis. Ya, entekno. Nah tunggale oleh. Mas. Cepatne gepuk Ayo cak, entekno cak. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya. Cek ketok lek iso. Iya, iku ana baine. Berejo Batu, Mas. Nah. Kawana. Iya.
Tata nomor 9 Muhammad. Wahai Salim. Ayo Ayo Salim. loh komedi lu. Oh gantian ya. Cak Salim cak, entekno cak. Ya dicontoh nih. Lonte barang iku dientekno ayo. Nomor 9 Muhammad. Ya. Ayo sing bunga-bunga iku ayo nang maju dikepuk bisa. Le Yul melayu le Yul. Ayo Pong pendekatan Ya, bergawe Pong. Nomor 9 Muhammad. Ya. Mana? Walah. Selanjutnya. Ayo Jenengan Cak Mbak Salim, Malinda. Salim, wahai Salim. Iya. Gentengi si akeh mah. Mereteli diburi mah. Ya. Nomor 9 Muhammad. Iya. Kembuk saja ya. Ya mana? Pak Yulianto channel. Nomor 9 Muhammad. Ayo. Pak Yul. Ayo angkat mas. Oh, Lokasine teng Sumberjo. Sing kacamata. Arah ke Iya, Pondok iya, Alisa, iya. Mas. Nomor 9 Muhammad. Iya, aduh. Ayo sing semiran iku, amping-amping wae. Oke. Sing kacamata Mas. Ya. Persiapan. Nomor 9 Muhammad. Oh, ya. Yo, tarik. Kemudian Banteng Super Jalan untuk rekan-rekan saking Senopati Muda untuk bersiap diri. Untuk bantengan saking Senopati Muda untuk bersiap diri tampil sasono gelaran. Diparingi sing duwe gawe niki, Mas. Wah niki. Wedang teh mboten kopi, kula nedhi wedang teh. Panas menak pun. Tentunya semakin malam semakin meriah. Allah lantas jenengan tasih dihibur rekan-rekan saking pemuda. Banteng Super Jalan. Lanjut atraksi menyalakan petasan. Ya, awas. Nomor 9 Muhammad. Ya. Awas. Walah ge. Seru-seruan iki lho, Pak. Aduh. Ayo. Bosong.
Beri tepuk tangan yang meriah untuk rekan-rekan saking pemuda Banteng Sumereja. Persiapan untuk Banteng Senopati Muda untuk bersiap diri. Segera untuk rekan-rekan Banteng Senopati Muda bersiap diri.